Yo. Nuruti Mas Rama nggak dipateni Sony. Iya Mas. Ayo Mas Rama. Sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati Kaya gitar kasane sliramu digawe lara ora muro saiki ne dadi rodo nanging piye kamu iki wis kepacut ibarat bubur padha dadi sego kula ketun iki tanpa umpama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa Kandhane yo. Kandhane anak budaya kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngeteni Kowelan aku uga dadi jodohke ora kena prawane tak enteni selase ora nyono sampeyan sabar ngeteni tresnamu tulus lane suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane aku tresno kepojokan salawase Seger, Dik. Ayo Jandanya mana jandanya? jandamu mana Mas Rama? Jandanya mana Mas Rama? Ana budaya Asik. bareng WN Audio Sound System Ayo ya. HD Busana Leon Diva Makeup ada Tari Ferosa Dimas Duda. yen mulo sliramu wis tak aturi Aturi nampo. golek bojo sing tresno welas sejati Kaya ditari. kasane sliramu digawe lara ora muro saiki ne dadi rodo Wis rabi meneh. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. yo yo
ngenteni randane. Sabar ngenteni. Aduh. Suci. Oh, ah, oh, ah, oh, ah. Sing